malah persis bocah keri karo mboke ditinggal bonjo ning toko. Aku nesu cah aku ngono nembe ngono terus ini nesu aku. Iki arep rilis karya sesuk ki rilis. Ini disupport di anu terus mbek gambar ini malah nesu aku. Wi piye to iki sing gambar barang iki aku kurang dhuwur, aku ki dhuwurku 168. Iki bocil iki. Iki sing gambar kelakuan jan cere mende sitok ki marai nambah rawet. 6 tahun aku berkarya. Kok saya suwe saya ngene ya. Fanku tambah suwe.